Lho rek, tarifnya yo. Rumah klasik modern. Ukuran nih 6 kali 11 harganya 310 juta. Yang beri kemai. Nah, saya langsung ya tarif nang omah yo. Nah, nes bakal gini iki sono pagar taneme ambek ono roster ket nih sampe ndukur ngene yo. Si pasti ono taman mini engko pen tanduri opo engko wis pen atur dhewe. Sampe ono lampu niki. Nek bengi murep apik moncot mendukur ngono yo. Nah, saiki langsung lanjut brene. Nah, nes lagi kene iki nggone area carport to. Wis full keramikan koyo ngene. Nah, iki di fasad depane iki ono keramik iki ket ngisor sampe ndukur kono yo. Nah, ndukur iki efisiensi san. Nah, saiki langsung lanjut, tak durung lanjut nang kene iki. Ono krane ready kari nguntir tok kena geng mas sepeda utawa mobil yo. Nah, saiki langsung mrene iki nang halaman depane. Nah, iki yo guys yo kayak tempat nyantai utawa opo engko kira-kira rasan tapi sing positif ya aja negatif golek HP yo. Nah, sebelah kiri kene iki fasade iki ono keramik ditoto koyo ngene yo ben nambah kesane estetik. Nah, nang kene iki ono nggone